buat enom dong gitu. Kudu ngalah, nak ngoten. Lah nggih lah sampean nak ngoten. Sampean nak termasuke mbok tuwek gitu. Sampean kudu ngerti kali niku. Dari tuwek-tuwek. Karo ngono ki ora ngomong karo tuwek. Nanging kabeh iki bisa delok lakoni kanthi adil. Nggih bener niki, sampean kudune wah, sampean kudune ngalah. Mesine ngoten. Lah iya. Terus kudune mikir, Bro. Ayo kudune ki yo pengen nom ki luwih dijunjung. Oh sing nom nggih. Dijunjung. Oh bener. Kudune sing nom, sing didani niku. Lho kono junjungan Junjung. Sampeyan purun mboten kula junjung. kuat kok piye? Ya kadang-kadang kuat, kadang-kadang mboten. Terus Pak Menteri panjenengan ajeng pripun? Nggih lho panjenengan dhewe to aku ki ning kene pancen ya piye wong yo kang maksa iki yo kan wis tenan karo aku. Tapi dhewe to aku yo iki nom ayu ada Lagi nom nggih ayu niku jane nggih. Ora, nek jane lek mboten sanese mboten kudu pamane poros kok iki. lah to Lagi sanese ngoten wong mriki nggih. Perlu mriki kaya iki lanang tak yo. Lah tak ngira mas aku ki kok. Lah wong Gimana aku berpikir rasanya ini yang kena cuma terasa kok kambo. Kok anggiti ka mas tapi kalau yang harap sepuluh. Belah ini kok sama satu nino terus nasa itu kalian pulau kok. Kok jenengan itu malah mawon. Bisa lho, Mas Prabu iki dipelet karo kene. Aku mesuk iki lho. Liwat ngaku Mas. Ijo-ijo liwat. Tak oyak. Kok nek ngomong orang yang beban. Aku dempere ilang. Mboten komentare ngene niku. Dadi nggih bablas ngoten niku. Kowe iki nek ngomong jejak-jejak ibumu lho muncrat-muncrat. Iki dempere iki ra ono ta. Ono ngejek-ngejek terus. Ketok mau itu. Jam 5 itu. Aku tangi dulu. Ning arep omah. Ono ijo-ijo liwat. Bus. Terus iso mbiting ya. Tak oyak jam 5 itu. Wah. Bakul empring. Aku apa? Empring. Ijo-ijo. Bambu lho. Oh bakul pring. Bakul empring. Mbok. Apa? Dikira yo sing Pak Mbok iki kira yo wis elek-elek to Kang Mbok. Sekarang nah, sing diagem Kang Mbok nek yo apik-apik. Mbok tak suwune Mbok. Aku iki tak kok siraman nanggur yang papan kuwi lha yo kira-kira apa sing tak duweni wis tak kasih siramane. Iya Kang Mbok. Nek yo iki lho enek tenan iki lho. Engko nek aku sesandingan karo Kang Mas Prabu Kameswara nek yo ora iso. Aja sari. Ora kita sari. Njenengan menika wong Yahudi. Sawasi bojone, garwane. Kok iso njaluk kandhangane lho. Lah yo aku wis keterima entuk Prabu Kameswara. Lah ning aku yo kepengin kuwi kok yo. Kita yo selek tenan to. Kok yo ora mesake aku. Pripun Ndoro? Napa nggih elek nggih saestu nggih. Elek. Oh nggih. Ayo nak dijolke apik to. Mari jolne mawon ku. Iki wis mbok aku wae. Dengkuni lho. Tukang adu-adu lho. Kesane Ndoroku lho. Lah aku kira ngedu. Pundi? Wah, yo apik. Saman kene mawon. Mbok, menangi aku kuwi mesra banget karo siramu iki. Dalam yo tak ora apa-apa. Ya, nek ngenten to Kambu. Apa ngomongin nek wong lanang menengo. Ya dak timboke. Kuwi tok. Saman suka nih. Saman niku pripun to? Jenengan niku kok yo menggelar to. Mau menika ngene. Sampeyan iki piye to? Tak kira guyon deh. Lho, saman suka niku. Oh, polosan nganggo apa-apa. Nak ngene kira ya apik to. Ini kali. Ini kali. Kita. Apik saestu apik niki. Apik ngerti lho. Apik banget. Niku sing elek niku njuk nggih kula napa pripun kok ya wong wis di paringi sing apik niku sing
Rumang saku lho. Tapi diparingi sing Kok siarep njaluk liyane. iya kula yang belani panjenengan. Manane pisan selek bola-bali njaluk lho. Jaluk apa nih? Eh? Wis diparingi sing apik iki sing elek ya tak jaluk. Iki. Mau nek didol pasal licin ya. Kang Mbok, Pokoke diparingi. iki nek sampun to gelange. Iki nek mboten menarik. Kalung niku nek nggih mboten wangun to. Oh iya siarep njaluk sasaranku. Lah niku nek wonten kalih, anggen niku kula setunggal. Kesane sak setel ngoten to. Iki aku wis oleh Enggak. Tuh, malah kayak kucing yang rantai. Mboten lho iki kenang-kenangan. Coba nek meneh kepepet. Ya lho, awakmu nganggo iki dibulet nang dulu. Saiki kok suwe-suwe. Kok ya ampun Iki suwe-suwe sing sugih malah bagus. Pripun? Kang Mbok. Kepiye kuwi lho? Ayo wis dereng pas lho. Nak nggih dereng cocok. Dereng cocok lho ra cocok. Nak iki wis ana kok ruwono kalunge iki rak ya ora cocok. Nak iki lho wis elek tenan iki. Kalau wis ngono bapakmu yang ngono kok iki ae ora penak dinggo. Nuwun sewu. Rasane marahi becesek. Mboten pantes jenengan jaman niku. Kok ana nak rawangun to? Mboten pantes. Ya delok nak rawangun to. Saya sini kok dorong Nggih. Pantese jaman niku lho. Loro kok ya men gaweane men gumboni kaya Tuh, nek kula mboten lho. Niki lho Cak Kaden iki lho. Apa? Niku tumbak dicucuki ini lho. Kok mbak Tumbak cucukan niku lho. Apa mesti? Kang Mbok, panjenengan niku kan nggih anak nopo? Ana wetan. Anu mawon, kalung sing ning mburi wong diparingke niku. Menawi mboten ngagem kalung ingkang panjang menika nak nggih pun Sing mburi sari. niku malah panjang banget tuh, bekas kirek. kudu Pak nek kae mau ke rafia tak gundung. Oh, tak kira kowe tak go nyencang kowe wingi. Kira iki suarane piye? Wah, apik sampean. Heeh, makanane sensu kok. Apa apik iki mungkin. Nuwun sewu Gusti. Ingkang dipun kersakaken ingkang pundi? Sik donga kuwi lho. Sing niki. Heeh. Menawi dipun damel niki pantes lho. Mboten napa-napa. Lah ngoten sampeyan. Bae kok ra oleh. Nggih, matur kalih. Among kening jembolo kene iki ora kurang. Dhewe kok malah bumboni to. Jero sekarang asih menika mboten ngagem menapa-menapa. Mboten. Sampun sulis kae. Lah iya. Ya wis iki tak kangke kowe jajan. Ampun, Dora. Ampun, Dora. Kira ini bapak saya semangat. Jajan. Wah, cilaka nek iki. Kabeh-kabeh dijaluk. Iki atine bojo loro apa rampok to iki. Sampai kayak gelang, saiki njaluk kalung. Kudu cerdas ya. Iki mlebu ning kok iki dicopot sik kudune. Kene. Kek ndang to. Dicopot sik. Sabar, Oh, Dora. sabar. Ini. Nyopoti warna-warna iki lho. Kan jauh benake ndak aku nyenggol. Jane ora apa kok banjir lho. Yo. Sekrem mbahmu kowe, ndak kelem. Oleh blas iki mau bapak kesetrum blas. Lah, gulone dhuwur ra. Saya kan dorong nggih. Kamu. Iki sing elek nggih kula. Wong kesupen. Lah, nek gandul-gandule dawa ngene kok ya apik to. Wah, nek ngono tak nggon aku bawa. Kentongan iki lho, Mas. Pikiranmu padha ning Aku karepe. gandul-gandul ngono apa piye? Kentongan ning omah nika mburi nika, padha sing tak karepe lho. Ira wangun to Kang Mbok. Kandhane aku iki wis ayu seneng ditresnani karo Kang Mas Prabu Kameswara. Ngene kok ya wis wangun ngono lho. Disawangi rak ya wis matuk. Tapi iki mau ketok rukun banget. Rukun iki jaluk ngene iki benerane dhewe ya. Lah iya, tapi kan ketoke rukun ngono lho. Aku mau welani kono kok kan. Ning basa saiki weruh loro sekatasi kok dadi terus kamu kan. Sakit kok. Ora iki marang biung. Kene. Kabeh sing Mas dijaluk, apa njaluk rukun? Mau kok terakhir aku lho. Kene. Kowe bolo kene ae. Makanan mau wong di DP iki. Wes. Gelange balik nek ora gelem aku. Ya ampun, Dora niki pun tekempek pun pas teng kula. Saking mengasih. Ning
Islamu sing belum tepak iki. Apa meneh? Apa meneh? Iku lho, kancing kundene. Kula dereng wonten lho niki. Sik lanjut dawa ten mriki lho. Manu mawon dilinggih jase mawon. Aku lancip. Apa dijaluki ya? Oh, iki sekarang. Lah dijaluki iki lho. Ya, piro ya kowe? Ya peta do, ya pesake no. Ya mesake. Ku njaluk meneh to. Tonggo kesakane kok makane dicopot info dene lawas sakit pripun. Alah jembolo kene iki ra kurang nak kur. Babagan kaya ngono kae. Sampeyan kok tak jaluk siji ra yo. Ra apa-apa. Ampun entuk. Sampeyan pun sampe anak Sama pengaruhi dulu. Betul kali. Sama pengaruhi dulu. Pengaruhi. Ampun Ansel. Ya jan, kita sari. Siramu kira ya wis nangkut. Kancing belum to. Kok isih iwak bonekan lho kan. Iki kurang kenceng ya Kambo. Adik gurune pun kok kencenge. Ngono kuwi. Karo bendaramu ngono kuwi. Lah iya kok bontek rupane. Duh. Karo bendarane karo pelancang. Ya jan, aku kene kene Putri Ayu dhewe. Ayo nek dhewe ngono kancane ya elek. Suwe-suwe aku mleki ra. Nek ayo dhewe ki to, ayo nek dhewe. Ya semua kita sari. Aku mau wis mari kegelang sang-sang ya wis tak arek ke siramu. Umpama pas siramu wis njaluk kancing terus. Kanggo tinggal aku wong bisa penenake. Lah nek mau ki kepengin iku Kanggo. Iya. Ya sampe kita sari niku dhisik siramu tak andal. Iki wiwit jaman semono iki tinggalane para sesepuh. Ora bisa marangke marang sirah. Ala boten mau. Ora umpama siramu nyuwun kayane lha piye? Aku suwe-suwe yo gregeten iki karo iki. Kok iso? Wis tak belani wis entuk akeh kok yo sing njalukne lho. Lah yo Nyolok kowe kepengin iki kitake iblang lawas iki belum. Kula mboten seneng. Iki kok tok dol nggo tuku bulatanya. Yo teng itu, Dik. Terima nyolong kok, Mbak. Kan pun kula belani pun dikeki akeh. Apa teman-teman? Ampun disukani pun. Meneh lho. Lah, sampeyan Sampe njaluk. jenenge suwe-suwe yo kesaket busanane sing warna ijo. Yo aja tak ora niku lho. Lah nek niku lho, kula kepengin niku mesti mboten tinggal tilarane sesepuh panjenengan mesti niku lek tembake kangmas siramu. Ora, iki pancen tinggalane para sesepuh. Pokoke kula kepengin niku. Anu niki mawon kula kae niki mawon purun mboten. Niki juara 1 teng Rawon Bening Jakarta lho. Iki bisa rapai wong iki. Niki, tapi juara 1. Juara itu ora ono musuh kowe. Iki malah kaya keluhan sapi. Keluar sapi pripun. Wong, Kanggo keluar kebo keluar sapi. cepet mawon dia kula Kanggo. Iyane bae ya dia Kanggo. Kalau kula ki nyuwun itu Kanggo. Kanggo. Wah,